Spesial buat majikan WB Putra GM Production. Dina kesanding pengen dijangkin uripe ndelok pikirane eling akan omong pusing abokat matine dingin kangge game production sing gue kangen aku orang lagi nuntut saban dina kesanding pengen dijeki uripe ndelok pikirane iling akan omong pusing abokat matine dingin WB Putra kangge majikan Bos Brunei GM Production Mame Zahra Mame Zahra Mame Zahra Mame Zahra Mame Zahra baingan wong lanang gampang lemese kok tenagane kerep metune Mame Zahra dadine kena wadonan baik sing dijaluk kula dudu bonding sementing orang lagi nuntut saban dina kesanding pengen dijeki uripe ndelok pikirane eling bokatan matine dingin WB Putra yang punya
Bebe Putra sing dijaluk pulang dudu bonding semoting orang lagi nuntut saban dina kesanding